selanjutnya Grup Hadrah Izzul Islam dari SMAN 1 Kendal. Tafadhol. Koyong ini krokine neng panggung Vespa. Adem panas rasane ora karuan. Tansah kelingan kepengen menang. Mas yo harapan kue seneng tenang. Yen nomor siji besok aku budal rapi. Pindah malih nggih. Nggih. Tutu seko kota sing bot wene kene ngaku. Nanging roti tawar sing bot suku kene ngaku. Kok kebangetan man Fes pentino iki ikhlas no karo tinggo latihan. Stai ma'arif maketan semoga tambah jaya. Sauduna fi dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra. Bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra. Kubara.
Robbi kholak Toha min nur Fihi diram Fihi diram Nadahu ak Bil ya muhtar Antal amin Islam dari SMA N1 Kendal Ngawi. Sholawat Nabi Muhammad.